Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Lapo le? Andi anak sampean, Bu. Aku nih anak. Arep putar sekolah parah. Sik tak celuk Oke, Bu. Duk. Iku lho, gelek kancamu. Ini udah ya, Bu. Ya. Aku budal sik, Bu. Ya. Sing hati-hati. Mulai kena mulai. Kamu ora marek. Walah iya ya, Bu. Mulai. Aneh-aneh karena sampean iku. Aku kan macam-macam, Bu. Ibu aku budal sik ya, Bu. Udah budal. Nggih, Bu. Oke, Bu. Wis wae mulai nang mulai. Walah lu Bu ya, Bu mulai kok. Oh, kandhani kok. Ati ngono ta? Awas kok. Bu, kenapa? Aku tak nampak polo. Ngurusi mes. Ya, dalam. Walah setengah nang eta, tangger kamu aku ae. Gak usah setengah nang ambel. Ya wes, aku jadi bisa main kini tidak tindakan. Urip ngene iki pakan wedhus tok, ya pakan wedhus. Ya. Bener ayu. Duh ya. Mula gak anake lek sarto niku mang. Mula gak iya. Wah, maren iki. Ayo kon. Sekolah nyelentut-nyelentut kon. Kandak nembokmu kon. Ayo. Kandak nembokmu kon. Coba lah Ren. Nah yang nukinan cene konik istimewa kan? Ini tempat adalah yang istimewa. Nama ton. Istimewa. Sampe niku laporan kono rinio lo. Mau sekolah lagi ya enak sayang yang. STM kata sekolah. STM itu terkenal kali sekolah. Lambemu. STM yang ini ki hidup penuh di jalanan, berkelahi dengan teman-teman sekolah liyo. Aku taruhan sih, oleh taga. Aku rengar kau bukan? Kasih tuh saya aku mau izin karena sampean niku. Sampean rindu kembali aku teh ya. Rindu. Makanya sampean aja rene iku. Udah nih gak sekolah lagi mau. Iya. Aku suwe olahraga gembel nang jalan, di sekolah. Kan ini STM. Engkaulah yang ku sayang. Hanya dirimu yang ku kenang. Oh Tuhan tolong jaga dia.
Itu sebuah lagu yang kuberikan kepadamu karena sudah memendam rindu denganmu. Apa maksudnya? Oh, ayo. Parani lan. Karo aku. Ya iya kate sapa? Ayo. Ngono ya. Ah, kon iku bapak urusan iku. Ayo. Wah, ono sampe iki kok sok alah. Ayo. Wis sepi. Aku suwe gak kepada sampean. Sampean kakak pengen tayang. Ada bisa. Sampean lo gak kepengen tayang. Bukan ku suwe gak kepada karo sampean iku. Iso ae. Aku wis suwe gak pedho sampean. Aku ya kepengen yang dari alamku di sini sepi sekali. Ayo yang aku suwe ayo nang pupu bareng sayang. Ayo. Iya. Begini nak apa? Ayo. Ini emang lapo? Enggak, enggak. Mari jadi ini. Yuk. Sekolah. Pacaran-pacaran. Lah iku sapa? Sampeyan sapa? Mama muda. Muda, muda. Memel ae. Sekolah. Nah, paham nengo. Sampe dulek dhewe. Lho, apa-apaan iki? Lah lapo nang kene iki? Kon sekolah. Sing temen kon niku. Kon kono kene iki lapo? Wong dikongkon sekolah sing bener. Lah pas sampe iki lho lapo?